lumantar kula sapri kanca menika dereng kepareng kurna. Sawanipun Diajeng Nurma semoga. Faisal Musik sinambi ngaturi dedaharan kagem Bapak so Ibu. Kali ini Faisal Musik garapane malah. Garapane malah piye Mas? Dadi dangdut. Mau kasih. Ya insyaallah katoraken radi komplit. Komplit gayeng tur murah. Encih menawi badhe ini Bali pripun Kang Mas? SMS mawon. SMS manipot. Ketik rek spasi di bawah ini. Ha, dibaca di bawah ini. Pitung atau seket, wes ngene iki komplit ngene. Oh alhamdulillah. Sak pambiwarane sisan jari Pak Lasimin. Oh ngaten. Kuwi DP-ne ya Mas. Orang nganggo DP Pak nggih. Pokoke kerja bareng kersane guyub rukun. Nggih. Menawi sage niki para lenggah badhe ngersake lagu napa Ibu? Caping gunung bapake ngersake ingkang rati laras sih Bapak. Bapak badhe mbawa rumiyin. Cah nom nom, pamundutan saking cah nom nom. Wah iya, saja enak cah nom nom kaya tak tawani ya mesti goyang morena karo sambal adu mesti. Anjir mangke kak terakan insya Allah sarang Faisal Musik. Faisal Musik Mbak Nurma kalau jengakan pamundut saking wingking belakang. Saking wingking rumie, saking niko rencang-rencang saking temanten kekali. Semoga kak terakan. Tembang Tresno kak. Tembang Tresno semoga.